laporke Bawati. Kok siarke langsung yo, Mas? Contohnya ngene iki. Siarke langsung. Fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak paten saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Datuk. Kau ini bersama kudu Praneso. Permintaan hati yang kami kedatanganku. Aku balik semono ambil tuh bakal macam orang berpikir apa.
Opo kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang setepun hatiku.